beno tanpa kandhe Ger. Bapak wis rumangsa mongkok cakil ya gender penjalin. Kula wonten tinimbalane ngadhawuh penemban. Nyata kowe duweni kluyan prigel sasolahmu tlingkas kesik trengginas trampil trajangmu ngedapi tanpa duwe rasa wedi. Kabisan sing kasat mata kabeh wis tak warahke kalebu bab olah kaprajuritan. Lan kowe nyata salah sawijining muridku sing lantik lan bisa ngungkuli murid-murid liyane. Nadyan aku ora mulangake bab ngasorake marang sapepadane. Nanging nyata sira sing bisa dadi tetungguling murid ing pertapan harga tumeleng kene. Duh, penemban. Saderengipun kula ngaturaken agunging panuwun. Nyata kula tasih kathah kekiranganipun penemban. Ender menjalin kowe tak wawas besok ora bakal bisa dadi ratu. Tak baleni maneh. Jeneng sira ora bakal bisa dadi ratu. Nanging kowe bisa dadi pengarep sing jenengmu bakal mrebeki jagat merga kaprigelaning solah lan kasektenmu. Kowe bakal kendel mbegal wong, nyegat wong liwat nanging sejatine kowe ngeman marang pawongan kuwi. Nadyan wujudmu ora seksa andan nanging besok aku percaya kowe dadi wong pinunjul. Nggih, namung donga pamuji paduka sang penemban. Nanging tak jaluk aja duweni rasa marem lan mandeg tekan kene. Kabeh solah kaprigelan lan kasektenmu ora bakal bisa tumus yen ora mbok tebus srana laku prihatin murih bisa manggih kasampurnan. Lajeng kula kedah kados pundi, Guru? Maragage budhal laku trapa ngramit. Tegese tapa ngrame yaiku manunggalake antaraning urip kelawan batin kanthi cara dudu nyepi saka ramening kahanan donya. Nanging nemokake sepi sajroning rame. Lakune abot kudu meper hardaning nepsu ngreksa jiwa lan batinmu saka kebiaring donya saisine iki. Inggih penemban. Banjur syarat menapa ingkang kedah kula lampahi? Ender menjalin topo ngrame kuwi mulangake supaya rasa ora gampang dikendhaleni dening musik ing kahanan lan bisa nweningake rasa ing tengahing gegerin donya. Cacakane kurang luwih jeneng sira kudu ambekan ngendhaleni wetuning tembung saka lambe. Seping pamrih raming gawe demen tetulung lan tansah eling lan waspada. Inggih, penemban ngestakaken dawuh. Minangka tandha tresna lan bombonging rasaku klawan jeneng sira. Kowe bakal dak paringi pusaka piandel kanggo ceklan selawas murid. Nanging elinga, pusaka iki gunakno saapik-apike. Aja sembrono lehmu nggunakake pusaka iki nadyan isih amung awujud warangka. Duh, sang penemban ngaturaken gunging panuwun. Cakil jeneng sira bakal bisa antuk isining warangka yen kowe bisa lulus nglakoni laku prihatin lan jeneng sira duwe lelabuhan tumrap negaramu. Mula kowe minangka kawula muda diajak supaya bisa duwe rasa tresna kelawan bangsa lan tanah kelahiranmu. Inggih penemban ngestakaken dawuh. Tak kira mung kuwi sing bisa tak aturake kelawan jeneng sira. Maragake budhal aja wedi kangelan.
Nggih, Sang Panembahan. Kula badhe nyuwun pamit saha nyuwun tambahin pangestu mugi tansah pinaringan rahayu. Yo. Sedya rahayu bakal manggih rahayu. Panjangka suci bakal manggih Basuki ngger gender penjalin.